Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam nak. Wis mantuk ta sekolahe. Kek ganti klambine, kek maem kono. Nggih Bu. Andre apa wis mulai sekolah Bu? Sampun Pak, bocahe ana ing kamar. Urung ganti klambi lan urung maem. Isih leren paling Bu, isih kesel mulai sekolah. Iya paling Pak, pancene sekolah mulai ya wis meh sore. Neng di Andre ki mang kok urung metu saka kamar, gek urung mam. Lah iya to Pak, coba tak deloke ana ing kamare. Loh Le, kowe kok ngerokok ing kamar? Nyapa to Bu? Elingo Le, kowe jek bocah sekolah, aja ngerokok to Le. Ngene aku melu ngewangi pemasukan negara sing paling gede Bu, yaiku rokok saka bea cukai. Ana apa to ki kok bengok-bengok wae? Iki lho Pak, anakmu sik sekolah kok wani ngerokok. Oh alah Bu, yo bene to penting ora wegah-wegah yo Le. Nggih Pak. Alah Pak kok malah belani anake. Ayo konco-konco padha ngurangi rokok supaya sehat tanpa kakean sambat. Rokok mung ngundang patimu tanpa eling wektu. Sak bejo-bejane wong lali isih bejo wong eling lan waspada. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.